ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kawan wong atuhaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kalawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Lah yen ora kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Wis dadi niating atiku, Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah. Ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, rena pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dundang. Lho, dewa ki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju, lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Wah, geleng. Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai wae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya, terus candak aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing anyang-anyangan, ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, kuku, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak
betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemo. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kuwi ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modal lah kowe. Kapamu kapan kowe? Dian buku arep iki. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendolong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem dudungkon dodo dudungkon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Lah kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah dalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa Baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga kayani mati ya. Ayo waduh modal ora. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi sing diko nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge garengke. Arep bali aku terus.
Iya tenan urip. Ngono ra metu digedhek cengel Tru. Ae ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Mati. Gawe blumbang kejembaren. Gawe awan mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah tenan. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya mesti menangan ya kok. Mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketulan Kakang Semar. Apa Bathara Guru? Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadhewaken mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama.
ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Ha wong dipangan ya. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai, Tru. Nek loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplunga. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Condodimu kuwi apa? Kulang renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondali tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Demlungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulai ora. Biar mulai. Ora betah terus. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun manen wong Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ora apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Mlabuhi kowe ora apa-apa, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kana gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Menggalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kana mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ada pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulai ora. Nah ngaten dadi lo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuk le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan
amis bacining kawontenan. Ana iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petrus cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petrus. Arep suwan Pandhawa mesti malah didukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu lajeng bangun desa. Bagong. Duapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis wita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinehi nomor. Monggo aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya meng kala-kala titip. Megal. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kan kembak-kembik kok cilet pitik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko, Togok. Aja kaget ya sayang.